Bek. Kayak dhewe kan lagi kenal toh. Aku kok izin toh. Nek sampean izin, apa mripatku tak tutupane? Ngono, gak apa-apa. Yo. Ya wis. Nya, Bayu. Lah nek iki ukurane klopo Thailand iki. Sak sisih rai bek lan. Loh, sampean nanti to yo. nek kene lho, Bek. Oh, kene to. Oh. Aduh. Sapa